Aku arep joget terus pokoknya. Oke. Nah, ini luar biasa. Ini apa toh? Kadingaren. Ora kok ora kadingaren iki. Wis kelakon ping pindho ning kene. Pokoke sesuk janji genep ping 7 nek ora ping 7 kuwi ping 7 kuwi lek njaluk bayaran. Saru. Bayaran iki. Kowe iki ana wong pikire utawa dikerek semut atine mergo wis aja kedawa-dawa. Hah? So. Iki aluku lanang. Iki wingi mung trimo tak gong kowe tanggal 21 lunga apa ora? Ora man wong iki ora wong liya. Aning yo nek wonge ora wong liya. Wah. Iki yo ngono iki winganane. Lah iki kok gosek tak apa tak ngenalake. Ya sebagian besar wis do ngerti ning sebagian kecil akeh sing durung tau srawung. Saka apa jenenge aluku lanang Bagong Sugeng rawuh Gong nggih ngaturaken sugeng rawuh. Aku kok gasik men gek entes lungguh mau dibangu. Suara jenewe gek toto-toto. Aku ya gek tumon iki wong dalang kok manut pengorci. Iki kok rimbukane kapan Mbah Dalang manut is. Ngenteni is. Ning alhamdulillah ampun rawuh mriki. Nggih. Iki kula jumeneng napa lenggah mriki mawon. jeneng Jane langkung mardika jenengan iki lak ya omong-omong dhisik aku tak nyumet udut ora ketang siji. Lah apa urung dikeki rokok kowe? Dalem? Urung dikeki rokok. Lha ki sing ngeki sinten? Ya wis. Ya disepoti.
Ngaturaken sugeng dalu Mbak Cangik, Mbak Yulimbo. Lujeng dalu. Nggih. Iki kon piye aku ngene. Wingi kok bel iki wis tekan kene arep kok piyek. Lekoto. Iki ngebel aku, Pak. Paman Kasito. Lho iki paman Kasito kancane paman Sengkuni. Iki. Aku yo gek iki rembugan ki mbah cetha keterangane apa ora yo gek iki. Ning yo wis ora apa-apa, iki wis mlaku ping 3. Leres nggih? Sing biyen kae wis tau ngundang gareng bintang tamune. Yo saiki gentenan wingi gareng saiki ganti Bagong. Dadi ngenono kok sampean le sia-sia banget. Niki wujudipun menapa man? Lembah Jujuk. Nggih. Para sanggem-sanggem kuwi Nggih. do ngadani perti bumi. Oh, Iki ora merti desa, heeh. merti bumi. Merti bumi. Merti bumi iki ateges bumi ing lembah Jujuk kene nasi tekan kono lembah langit kono. Iki do digarap. Oh. Ditokke wulu wetine kaya to. Kaya PR berarti. Iya, digarap kok. Nggih, garap PR ngono kae. Merti bumi wujudipun wonten ing dalu punika. Ya, oke. Sing kaping pindho menapa? Sing ping pindhone lembah Joglo iki dibuka kanggo wisata. Kanggo wisata. Lonceng pembukaan damel agrowisata. Ngoten nggih. Oke. Destinasi wisata yang ada di Kabupaten Semarang. Leres? Oke. Nggih. Sing rawuh nggih kathah. Pak Kaswadi saking Ndurit nggih rawuh. Kenal to kowe? Lho kenal. Lho jenengan kok saka Ndurit adoren Ndurit ora ana wayangan lho, Pak. Oh, mboten enten. Ketua Pepadi dirawuh ngaturaken sugeng dalu sugeng rawuhipun. Nggih, pangapunten mboten saged kula sebat setunggal baka setunggalipun. Pak Warsito nggih rawuh wonten mriki. Apa? Heeh. Yektosipun wonten mriki nderek dedonga kunjuk dhumateng sedaya warga. Aku transit kok kono kuwi karo nomat namatke. Wayangan ramene kono iki ana sing nonton ora. Tekan kene alhamdulillah ora ana wong nonton. Ora kudu ditonton. Oh, ngoten. Wong nyambut gawe kuwi Lho iki nyambut gawe to iki? yo iki nyambut gawe iki ora dolanan. Tak kira sabata. Nyelengi ayem aku. Sesuk kena bayar nganu, Bang Senen. Nggih. Nyambut gawe pripun, Man? Nyambut gawe kuwi sing tuajuh sing tetes. Senajan to kowe iki dadi dalang utawa dadi dagelan. Ning nek lenmu nyambut gawe kuwi ora ana wong nonton njur kowe samaela mongko samaela kuwi tegese alah ora. Oh. Kuwi nek cara jaman kuno kuwi samaela. Oh, ngoten. Samaela iki kancane Samarinda. Lah dalah. Ayo iki nganu plesetno cangeme wong tuwa iki. Ora ngono tak ngakit keleke ngomong kok grotak gathuk kok ngemut permen lho dalan iki. Ajebul untune entek. Derek dedonga mugi-mugi Lembah Joglo Ungaran menika saya ngrembaka. Amin. Bilih nerbuka menjadi tempat wisata, sesuk iso dikunjungi banyak kalangan, tetapi satu pesan buat saya, nggih mboten nuturi ning derek Rembug, Pak. Mbok menawi teng mriki ndadosaken taman tetep disediakan untuk tim keamanan. Ngoten nggih. Sebab nyuwun sewu, saiki wong nom-nom sering pacaran. Nah, ning nggon sing terbuka kaya ngene nek iso ya dielekke. Nak pacaran aja nggon terbuka sing tertutup. Iya. Engko ndak pengin-pengini kancane. Ngoten niku. Oke. Engko kowe naring Santika engko bar iki.
Nggih. Ugi katur ingkang sampun kepareng rawuh mriki matur agunging panuwun ingkang sampun sabiyantu wujud punapa kemawon yektosipun saged lumampah kanthi sae wonten ing dalu punika. Mugi-mugi tahun depan lebih baik daripada tahun ini atau malam hari ini. Tepuk tangan buat Lembah Joglo Ungaran. Nah, kepareng wonten ing mriki sing rawuh nggih kathah. Heeh, wis saka kono tekan kono niki undangan napa mboten, Pak? Mboten. Oh, lha kowe iki yo kebangetan ora diundang kaya do rene. Dalem. Oh, sakmene iki tuan rumah. Omah iki sepira kok sing nganggone sakmene kae. Jeng. Oh, niki omahe. Nggih. Matur sembah nuwun kadidene kablebaran Samudra Madu yektosipun kula sowan mriki man. Iki arep ngaturi apa melih? Bintang tamune loro. Ayo diunggahke war didongke. Ayo kae nang dinggahke. Dinggahke. Kae gen melu nyambut gawe, Mas. Iki ora weruh ngomong-ngomong dhewe aku. Kene Mbak Monika. Si meneng Mbak Monika. Orjine wis muni burung, Mas. Aja ninggal aku trimo bonceng wiwit kumpul janjine bebarengan bareng waro ambe abang kos kekiwan ora liyane mbok aja ngece lapor ngece Nyuwun pangapunten sawanipun radi randhat. Nek iki kan wis apa jenenge? Pripun? Restoran ninggal adat. Nggih. Adat iki ya pancen nyuwun pangapunten labuhan. Dadi jatine ya. Itu malah iki saiki iki sing jenenge HP iki kok ngapusi. Kula pun teng dalan iki kadawong iki ya. Tesih bubuk teng kamar. Injih. Derek mangayu bakso kalau jangan dawe menika Kang Mas. Wontenipun opening Lembah Joglo. Mugi tansah pinaringan sukses. Makin rembaka lan kuncara ya. Amin. Wes intine saiki kowe kenalan dhisik. Pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang maka tak cinta. Masih seperti setahun yang lalu sowan di sini. Nama saya tetap Monika Mirzani. Anti meteng. Oh, ngaku anti meteng ngono. Iya dong. Nggih. Saking pundi Mbak Monika? Saking Boyolali Kang Mas. Iki yo kenalan dhisik ora apa-apa, mbok menawa sing rawuh biyen ki beda karo sing rawuh saiki. Mboten kok ya Pak Warsito BMC kok. Oh, ya aja. Oh, lah biyen kan mbok menawa undangannya luwih akeh. Luwih akeh apa luwih sithik karo saiki? Oh, akeh sing biyen. Yo, saiki lho. Dadi semakin tahun ora semakin akeh kok malah semakin sithik ngono. Ini diambil yang inti saja, Mas. Oh, ini berarti para intinya inti. Para tamu VIP pada malam hari ini bapak-bapak yang rawuh menika. Oh, ngaten. Aku wedok ning sangu rokok. Saka sapa? Panjenenganipun Bapak sinten kalau Pak? Pak sinten? Pak Darman. Ngersakaken podang kuning. Oh injih, ngerti yo Mas nek anu sinden iki ganci dadi digawe rokok. Oh, banci ki yo udut. Iya dong. Oh, Aku iya, nang iya. itu tak idolke Sarimi. Oh, amulane wingi aku dolan nggonmu kok jerke Indomie kok rasane mbakku. Oke. Jebul ijolan rokok. Wis Ora ono. ora
sida isen aku tak kene Mas Sulamin. Nggih. Mantan pacarku biyen. Iki Iya, mantan. mantan pacarku. Pacaran ning ndi men karo Pak Sulami? Biyen pripun? Jeruk minum jeruk niku nek carane dar kayak anu pinter ya enak. Jeruk tambahi gula, tambahi teh dadi lemon tea seger ya yang. Ya wis kono ah. Wis kono awuren kono. Ora kok Mas Sulamin karo aku malah mumet kok Mas. Ora ketemu dalane monggonku butuh. Besok didrill ya. Sangu drill besok. Pak Darman ingkang pundi piyantunipun nyuwun pangapunten mbok menawi kersa nderek tetebangan mriki. Menika lho Mas. Jenengan. Oh, menika. Rokok niki mau. Asale tumbas napa maringi napa? Oh, tumbas. Wis gelem nonton kok gelem tuku rokok mandang arek rokok wonge direwangi ora udut lho dikekke kowe. Dikekke banci. Saiki dipinangkani lagune Podang Podang Kuning. kuning karo nanjake sinden apa piye? Karo nanjake sinden apa piye? Ora apa-apa. Oke, ngono ya. Oke. Berarti kita nyambut gawe Sindene ngeyel iki lho. sing ndi? Bintang tamune sik. Oh, ngaten. Nah, mu sing nampa rokok kan kowe. Oh, ngono. Saiki sing nembang kowe. Aku ora arek udut iso kuat tuku aku kok. Bagong mampu aku kok. Bayaran. Mampu utang maksudnya. Ora mampu bayar. Dibawani. Didum. Didum, saler-saler. Bongkok dong. Mawi bawa mboten, Pak? Dibawani, Gong. Wagu. Sepinten, Mas? Sakmene, Gong. Sepinten tintingane. Senadyan wujude mung peksi. Peksi apa? Manuk, Mas. Manuk. Agawe taleneng pronto. Alus manis nyang semake wis suwe nggon kula lono goleki podang jenah Neno. Bobonga ing atiku nyanding bisa dadi tombo podang kuning Pak ngatur. Darman, pun garap alus napa pun garap gayeng sragenan? Oh inggih. Oke. Alah kae iki ora mudeng. Iki bar bawa podang kuning kok rondo kempling lho wonge. Ampun. Jahat sampean. Mboten iki nggih piyantun budaya sedanten. Teng mriki. Heeh. Diaturke Mbak Monika. Nggih. Esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran aku ngeki sing tak sayang moten miteranganku goleki ora rasa
pun pinangkani Pak Darman ngersaken lagu napa malih mangke pun aturaken lenggah kanthi sketsa rumiyin nggih. Kok njur tuman dikek rokok tawa-tawa wae. Mas Bagong. Dawuh. Mbok nyuwun berkahipun Pak Warsito rumiyin. Pak Warsito. Nggih. Iki nuwun sewu lagune apa iki mau sing diaturke? Iki mau Podang. podang kuning iki lak babakan permanukan to. Jane aku ki pantangan lagu iki. Oh, kono. Jalanan apa? Lah aku ngopeni manuk siji wae genah gagal. Oh, kono. Iki perkara manuk. Lah iya. Manuk ki ana sing regane murah, ana sing regane larang. Kok ana kok iso Nah. teban lurah karo larang. Yo, iya. Bedane apa? Mula manuk ki ana sing apik ya regane larang. Ngono. Anak sing ora apik regane murah. Sing elek murah, sing apik larang. Iya. Lah sing saiki sing tak takokke. Manuk apa? Ya toh, sing suarane banter ning regane murah. Manuk suarane Suarane banter. banter ning regane murah. Manuk emprit. Ah, kleru kurang banter. Manuk empit mung ciut-ciut. Terus? Oh, ayo. Ngerti Manuk pentet. Ah, kurang banter. Leci. Wah, iki banter ning regane murah. Manuk banter regane murah. Heeh. Pak aku angkat tangan ya tak bedhek kabeh. lho. Manuk sing suarane banter ning regane murah. Manuk apa, Mas? Manuk kecepit resleting. Kok sik, kok manuk sampe setting lho. Loh, kuwi manuk kecepit resleting suarane banter. Waduh! Regane murah. Engko nak blantek teko, endi manuke kaya apa dicek, wah ampun rojah rajeh. Oh, kuwi lak manuk. Lah, Oh, manuk banter. Sing kecepet manuke, sing jerit suarane Lah ngono. ya, manuk sing suarane banter ki manuk kecepit resleting. Ora percaya nggonmu cepit to. Aku ora duwe kok, Mas. Nggonku tak tinggal ngomah dieper-eper kucing ngono. Berkahipun sinten mau Pak ngangkar. Warsito rumiyin ya, Mas. Pak Warsito nyumanggaken pundi? Gading mboten tepang sedaya mengke bibar Pak Warsito lajeng pun lajengaken sinten ngoten nggih. Cek, Pak wis Warsito pokoke monggo. pokoke manut awake dhewe. Nggih. Disepati, Pak. Heeh. Sepati, Pak. Duduk, duduk, duduk. Monggo, Pak. Mriki Pak ngajeng Pak kersanipun dipun syuting, Pak. Kula iki remen iki nek caket Mbak Monika Lah niki. pripun lho? Mbah Kasita niku pengin. Lah mrika. Nggih, sugeng dalu Mbah Kasita. Dalu. Sugeng ngayahi jejiban Mbah Amin. Kasita mugi kalis ing sampikala. Amin. Nggih. Nika grup kerawitan enggal. Joglo Lembah Joglo Laras nika ingkang dados pangarsanipun Ki Kasita Hadi Pranata. Nggih. Ki sinten mau Ki Kasita sinten? Hadi Pranata. Hadi Pranata. Nggih. Gek ngerti aku nek ana Hadi Pranatane. Lah turine ponakan jenengan iki ora apal. Dalem Turine jenengan niku ponakan kok mboten apal. ngertine yo Kasita ngono to. Niki ponakan Boten udah enten. seduluran. Pun jenengan cek teng KTP lak boten enten Hadi-hadi niku lagi. Iki Leres, Mbak? Leres napa mboten, Mbak? Niki. Lah, lo leres. Kok nggih bloko suta lho. Terus ono hadine. Oh, enten Haji nih. Sama dine kok. Ora hadinan ya. Hadi Pranata ngoten. Iya. Oh, ya wis syukur. Ya kuwi KTP anyar jimboe dhewe. Ora iso. Jejeh. Monggo paring dawuh menapa, Bapak? Monggo. Niki nganu mawon. Kula Kaburin napa Mbak menika? Monggo merdika mawon kata sindenipun. Nggih. Kelangenane Pak Warsito iki nek sinden Mbak Dewi, Mas. Wah, mengki kula dukani sing Wiwit kagungan. riyen nek ora Mbak Dewi iki mboten. Dewi sapa sih? Dewi Anjani. Oh, iya.
Mbak Dewi mriki ngresangi Pak Warsito. Lho Pak Warsito gen miles dhewe arep miles sing ndi kok Mboten, niki nganu mawon, kersane mboten enten cemburu to. Nggih. Kalih Mbak Monika. Wong sing dikersake jenengan kok. Nek jenengan kalih kula niku ya mungkin malah tarung to. Niki nek bojo kula nonton mboten cemburu nek kalih Oh, Mbak Monika. ngeten. Iya. Aman. Kula ndodok pintu, Bu. Nggih. Assalamualaikum, langsung ketika ceklek. Oh, Nek ngeten. kalih Mbak Dewi, Bu, assalamualaikum. Turu jaba. Nah, Goncali sarung. Nah, kalih kula kan semuh ren nggih, Pak nggih. wong sing dikersake jenengan. Nggih. Nggih, nika kula nyobi sesideman Mbah Kasito. Nggih. Kula tak nderek dawa sesideman. Wiwitane nderek sang pekek priya bagus Dalem, Pak. sing paling bagus Itu kowe bagus. Sopo sing semawur iku? Jualem. Wah, badhe lali. Kang olah budaya. Ampun nyawer yen mengke-mengke. Ampun. langsung mawon Priya bagus dalem meneh. kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe bendara terus kayung-yung selendang kuning kang saking ukir swara kurang permono ning wasisa ngungkrung angungkrung marang bendara Piah Sulistyo pijer ngincangake alis terus tresno sesideman menika kula ngaturaken salam rumiyin salam kagem para kadang Permadani Kabupaten Semarang. Permadani Kabupaten Lajeng para kadang Pepadi Kabupaten Semarang. Para kadang WMC Wayang Maniak Community. Siapapun dalangnya yang penting wayangannya. Dimanapun berada, gitu. Saindenging bawono menika wonten WMC. Nanging ungaran cekapula. Ngaran namung Pak Warsito piyambak. Gincing betul kanca, Pak. Nggih. Nggih, monggo langgamipun. Luwih becik patenana timbang perpisahan Ringgih Kang Sulistyo tarewangi sambut dodo marang kulawarga
Masta berkahipun. Mas Bagong, Awu. pripun mbok menawi wonten bapak-bapak malih kang badhe dono swanten. Mas Bagi sinten mau Mas Bagi? Pak sinten? Mbah Karmen aja nyanyi dangdut. Oh, arep nyanyi statue, Mbah. Kok ngene lho. Lho ndak mbok menawa kan ya saiki iki pandemen lagu ki ya Oh, ngono werna-werna. ya Mas ya. Iya. Biar sepuh selera muda ngono ya. Ah, iya ya ngono. Ah, pripun, Mbah? Bota. Kok jenengan gelo lho. Kok lek wayange bar gelo. Iki lek arep nanggap kenteni setahun kas lho niki. Iki mbok dadi mbok ora sok ben. Ya muga-muga Kang rencana sebulan sekali piye to sampean Eh? iki? Rencananya sebulan sekali kita wayangan di Lembah Joglo sini. sing nanggap sapa kok Baru diajukan proposalnya. sesasi sepisan. Heeh. Ora apa-apa karo jumlah kliwon ngoten teng mriki mboten napa-napa. Wong sing ngene berkesenian tuh tanpa batas, Lah ngoten. tanpa tepi. Nah. Heeh. Niki nyuwun pangapunten derek wedalipun menika mbok menawi wonten wekdal ingkang mirunggan Nggih, niki intinya inti. intinya inti. Sing inti ya akeh. Berarti paling inti. Nggih mbok menawi niki Nggih. wonten ketua pepadi. Nggih, Bapak sinten paring asma? Pak Pak Sugiarto. Nggih. Monggo Bapak kepareng nderek nyamsi wonten mriki. Sepoti kanca-kanca. Monggo Bapak paring dawuh menapa kunjuk dumateng sedaya kang kepareng rawuh dalu punika. Nggih. Ken pripun niki kula Mas Bagong? Pripun? Ken napa niki? Nggih nyuwun pangapunten nyawiji mriki nggih mboten kedah nyanyi kok, Pak. Lho pun nyanyi nggih nyangoni ora apa-apa. Sangu. Nggih mboten napa-napa. Oh nggih, Mas. Kula sanguni slamet. Oh, sakmene slamet. Sanguni slamet, sanguni laris ngoten to, Pak. Oh, pangestunipun nggih. Sangoni donga ngoten nggih, Pak nggih. Donga dhewe mawon. Nggih. Monggo Bapak. Heeh. Nggih, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Katur dumateng para bapak ibu sedaya langkung wonten ngasanipun pengelola Lembah Joglo Ungaran kita hormati wonten ngasanipun para bapak ibu tokoh masyarakat, tokoh agami, tokoh budaya lan ugi wonten ngasanipun Bapak Dalang Ki Kasito sinten wae? Hadi Pranoto. Ugi ingkang kahormati wonten ngasanipun para pengurus Kepadi Kabupaten Semarang lan ugi wonten ngarsanipun pengurus Permadani Kabupaten Semarang ugi ingkang kahormati. Ing dalu menika kula ngaturaken gunging panuwun dumateng panitia ing sampun ngaturi undangan dumateng kawula kapulih nderek mangayu bagya wontenipun peringatan Hari Wayang Dunia sekaligus menika gamelan hari gamelan nggih. Iki sing genah iki acarane apa kok ana gamelan ana merti bumi. Sing bener napa niki, Pak? Nah niki Gamelan niki. kula wau maos teng mriki, Pak. Nggih. Wong kula undangannya nggih telepon mawon wau. Oh, alah. Nggih. Nika wonten acara Merti Bumi Lembah Joglo. Nggih. Nggih. Kalian Kalian
peringatan Hari Gamelan. Oh. Hari Gamelan menika jatuh pada tanggal 15 Desember. Pun kelewat nggih. Mboten napa-napa. Nggih, Pancen lagi- ngoten niku dalam 1 bulan biasanipun menyambut ataupun memperingati Oh, nggih. dalam rangka Hari Gamelan. Tentunipun saya selaku Ketua Pepadi Kabupaten Semarang merasa ikut bangga atas terselenggaranya peringatan Hari Wayang Dunia. Lembah Joglo menika pengelolaanipun menurut kula luar biasa. Menika mboten lali kalian budaya. Sinten malih sing ajeng nguri-uri budaya, sinten malih sing ajeng napa nggih? Nguri-uri niku perti-perti, Pak. Ya kadang jadi pelaku, nggih Nggih. kadang Jadi pengamat. penonton, pengamat lan kudune ya ana sing ragat wonten sing nanggap. Nah. Iku sagete lestari ngoten niku. Janjane kula lan panjenengan sami menika sebagai warga masyarakat menika pikantuk warisan. Warisan kalau disahkan di UNESCO menika sejak tahun 2021. Tepatnya pada 15 Desember tahun 2021. Gamelan menika sudah diakui oleh dunia. Lah kula lan panjenengan sami menika sak derma mung kon nguri-uri, Pak. Ora ngarang, ora gawe, ora kudu tuku nggih. Mengakui mawon nguri-uri ya ora iso nabuh iki termasuk nguri-uri. Nah, ya pemerintah, ya masyarakat. Niku kewajibane mung nguri-uri ngoten niku. Lah sinten malih sing ajeng melestarikan nak mboten kula panjenengan sami. Lah kula selaku ketua Pepadi janjanipun nggih sami Mas Bagong. Nggih. Pepadi niku iso nganake kegiatan nak mboten enten bantuan saking pemerintah nggih mboten mampu. Oh, Karena makaten. memang pengurus-pengurus Pepadi niku namung istilahipun ya napa nggih? Kerja sosial. Nggih. Sing intinipun tugasnya nggih mengikat para dalang seniman. Dadosipun nak Pepadi menika boten namung terdiri dari dalang-dalang. Penggemar nggih saged mlebet dados Pepadi, pelaku seni, gamelan utawi pesinden menika ugi napa kalebet saged mlebet dados pengurus Pepadi. Nika anggota Pepadi nika terdiri dari macam-macam seniman ngoten nggih. Pelawak yo entuk, Pak, ngoten nggih. Oh, nggih. Nggih. Lah tentunipun menika kanthi wonten kegiatan menika saya memberikan apresiasi yang luar biasa kepada pengelola Lembah Joglo. Harapannya kalau misalnya ada pengusaha-pengusaha yang mau peduli dengan seni tradisional khususipun pedalangan, karena dalang menika pedalangan nak mboten wonten gamelane nggih mboten iso mlaku, Pak. Nggih. Nggih. Nggih saged mawon nika dados wayang beber cerita ngoten niku nggih. Saged mawon. Ning mboten menarik nggih. Nggih. Kula namung ugi mengucapkan selamat juga kepada Pak Dalang Ki Warsito. Kasito. Wah, Kasito. Kula dadi grogi denger iki. Nak Warsito nika wau, Pak Bapak. Warsito nika nggih. Nika pranata cara kondang, nak niki dalang kondang ngoten nggih. Nggih. Lah nika tentunipun kegiatan mereka nak boten wonten peran dari Pak Kasito dan teman-teman kula kinten boten saged kelampahan. Saking pinter-pintere le ngrembugi le bujuki kalian pengelola. Nah boten salah riyen kula nate panggih wonten mriki beliau itu sebagai wakil Kapolda nggih. Saknika tasih napa mboten kula kirang mangertos nggih. Oh. Tapi beliau adalah dari kepolisian. Semoga beliau selalu diberi kesehatan, Amin. diberi rezeki yang banyak, Amin. selalu mengadakan kegiatan ini setiap tahun supaya menika nak Hari Wayang Dunia
yang menyelenggarakan pepaji nak hari gamelan saged saking Lembah Joglo. Nggih. Kabupaten Semarang sing enten nggih teng mriki Pak. Nggih. Peringatan hari wayang. Nggih enten sing meringati ini nggih selamatan tok ya. Nggih. Sing derek mengucapkan saja nggih wonten. Wonten. Nggih, monggo nika Pak Dalang dipun lajengaken sak mangke mugi-mugi kanthi wontenipun merti bumi Lembah Joglo menika pengelola ugi tansah dipun paringi kesehatan, Amin, amin. bagas kewarasan, panene nggih kathah lan tentunipun Lembah Joglo tansaya rame, terboko, pengunjunge akeh, batine akeh, iso nganake kegiatan wayangan setiap tahun. Nggih. Iki kula titip nyuwun lagu mawon nggih. Jek, Kok wau kok ketok sindene dereng nate. Dereng, nggih. Sing pundi Pak? Badhe Sing nyuwun niki ingkang mawon pundi? iki, tak jajal kula roh iki. Nggih. Oh niki memang sinden luar negeri tadi jarang pentas teng mriki Pak Nggih. niki. Nyuwun napa nggih? Napa Pak? Sinom Parijoto mawon. Ya nggih. Oh Sinom Parijoto. Ngoten kula mireng saking mriku nggih. Oh nggih. Iki kula bayar ora nggih? Nggih monggo. Nyuwun ikhlasé panjenengan. Nggih. Nggih. Amin. Kula mboten usah nggih. Nggih. Kula nggih mboten butuh duit. Nggih. Mboten butuh sing receh maksudnya. Nggih. Nggih niki nyuwun Sinom Parijoto niki nggih luar biasa saking Lembah Joglo mriki. Peringatan Hari Gamelan kok nanggape wayang niku jan kondang. Nggih to. Jane nek peringatan Hari Gamelan ki cukup kerawitan bae. Ning kok ana wayang ki berarti luar biasa. Beda karo Monika. Monika ki kuwi senengane wayang ning mandang mantu nanggape orjen. Lah kok nanggep nyambat. Iki jare seneng wayang mandang mantu nyambat orjen. Lah iki Adi kae ya ngono seneng wayang. Mandang mantu nanggape apa kae wingi? Ojing. Wah, wis ora apa-apa. Heeh. Niki Pak saking Ketua Pepadi nyuwun Sinom Parijoto nggih. Heeh, niki nggih orjene nggih wonten Pak nyuwun izin mengke kersanipun diparingi sing rada gayeng gen nderek kerja ngoten nggih. Nah, sabibaripun menika Mbak sinten? Oh, Krisna. Oh, aku tak lungguh kene Mbak Krisna. Tak kira karo besanku. Terima
Wis